Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail ma syakara abdun lam yahmadillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la haula wa la quwwata illa billah amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak gai al-akhos akhinal kiram wal mukarram, bapak gai Haji Rosid dalah anak kula Lutfi mungdayanipun ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dereki, ngarsanipun para binispuh lan para sesepuh langkung-langkung saking bapak-bapak muspika kecamatan luar ingkang sangat-sangat kita hormati, mboten kasupen dateng Bapak Kepala Desa Pakunden, mugi sedaya berangkatipun ugi ingkang kita hormati, sumrambah dateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati Allah. Dipun paringana kesehatan lahir lan batin, dipun paringana umur panjang ingkang barokah, dipun paringana kejembaran rezeki ingkang halal tur barokah, putra wayah muga-muga dados lare ingkang sholih-sholihah. Pungkasan kita muga-muga dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya pun takdiraken Allah saged kempal wonten ing majelis pengajian kanthi boten manggihaken alangan. Allahumma mula saderengipun pengajian kita lajengaken kula kepengin ngajak dhateng sederek sedaya takjak bareng-bareng maca dongane wong arep ngaji sangka piwulange Kanjeng Nabi. Purun apa mboten, Pak? Purun ya, Bu. Mpun apal napa dereng? Dereng. Ya tak tuntun alon-alon nggih. Kanjeng Nabi dawuh saben arep ngaji kok maca donga niki karo Allah arep diparingi hasil ilmu ingkang manfaat tur barokah. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna
mayang fauna warzuqna ilman yang fauna amin ya rabbal alamin. Donga niki ingkang paring piwucal Kanjeng Nabi. Dados kula sampeyan arep ngaji didhawuhi maca donga niki mangke badhe dipun paringi hasil ilmu ingkang manfaat tur barokah. Allahumma pun saiki ngaji. Kula tak neruske ngaji anak kula wau ngomongke apa mau kae Bu. Poso wulan Ramadan ya. Wong meh kok niki insyaallah nek ora ana alangan sok Selasa wis lekas poso. Nggih. Namung ketentuanipun tanggal 1 Ramadan kula panjenengan ora semangdo eyel-eyelan. Sok malam Senin niku teko ngrungokke siaran saka TV petugas rukyat Jakarta sing ditugaske karo Departemen Agama iku hasil apa ora? Nek ora hasil berarti posone tetep nang dina Selasa. Paham ta mboten? Aja semang ngeyel-eyelan arek poso kok ngeyel. Ana sing Selasa, ana sing Senin, malah ana sing di pedoman. Poso ki pokoke ora ana nek 30 dina. Poso ki tetep ming 29 dina ndasmu. Ya. Kanjeng Nabi ki le dawuh poso ora nganggo tanggal, ora nganggo dina. Nabi le dawuh hadis sing sahih sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Ora ngandhake 30 dina, ora ngandhake 29 dina. Tapi Kanjeng Nabi le perintah poso sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Kowe kabeh padha nindakno poso nek weruh tanggal Ramadan wis mlethek. Lan kowe padha bodho nek weruh tanggal Syawal wis mlethek. Ane wong luar ora iso ru'yat. Terus napa mboten? Kadangan Gunung Sumbing Kang sing saged ru'yat niku tiyang kang wonten pinggir pesisir mriku. Dadi nang Jakarta ki Menteri Agama wis nugasake petugas sing padha ningali mletheke bulan. Mula ora semangayel-ayelan nggih. Nek menurut hisab, menurut hitungan niku memang benjang poso niku lekase sok dina Selasa. Dadi malam Selasa mulai traweh niku cara hitungan hisab. Ning nek cara dawuh Kanjeng Nabi, hisab iku mung kanggo penjajakan sing kudu ditemtokke niku nek wis pancen weruh bulan tanggal setunggal Ramadan niku mlethek, ha iki mulai poso. Paham ya? Dadi kula sampeyan ora semangat yel-yelan lah para ibadah ndedok ribut. Nggih nggih. Ton. Dene sing kanggo dasar kula sampeyan didhawuhi poso ki Al-Qur'an ingkang dawuh. Sinten Bu sing dawuh? Muni piye? Ya. Quran cetha dawuh. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridon aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Cara Jawane nang wulan Ramadan iku temurune ayat suci jadi nang wulan Ramadan iku temurune ayat suci tepate malam tanggal 17 Ramadan iku temurune saking pundi? Sangka Lauh Mahfud diturunke karo Allah nang langit donya niku malam tanggal 17 Ramadan. Ora saka Allah nang Kanjeng Nabi mboten.
Jadi tanggal 17 Ramadan niku temurune Al-Qur'an saka Loh Mahfud diturunke nang langit dunya. Niku malam tanggal 17 Lah nek kula sampean kok menangi wulan Ramadan teko, mongko Allah dawuh fal yasum. Kula panjenengan kon padha poso. Paham lho mboten? Ning ana meneh famangkana maridon aw ala safarin faidatum min ayamin ukhor. Ning pas Ramadan teko kok gering. Arek poso ora kuat. Priye kena ora poso dul? Ya. Arek poso tekan Ramadan gering, kena ora poso. Paham mboten? Hanyur apa meneh? Pas teko Ramadan kok dheweke lelungan. Iki ya kena ora poso. Ning kudu diteliti yu. Dadi poso apa gering sing ngenake ora poso kuwi didelok geringe. Ngono lho. Paham mboten? Nek pancen gering nemenar poso ora kuat ki kena ora. Nek meng lara panu kok ora poso edan kowe jenenge. Paham mboten? Ana wong ngarit bali ngarit kok madang, kok madang lara apa panu ndasmu. Ora iso. Jadi lara sing ngenake ora poso niku nek pancen kanggo poso awake ora kuat mergo lara. Niku siji. Ping pindho, sing kena ora poso iku nek lelungan. Niku lelungan ki ana syarate. Siji, lelungan iki ora tujuan maksiat. Loro, adohe lelungan ki paling cedhak 70 kilo. Jadi nek wong Pakunden lunga nang pasar luar blonjo ke awan-awan mlebu warung madang edan kowe. Paham lah mboten? Saka Pakunden tekan pasar luar ki pirang kilo yu? Ana 70. Ngono kok Mekah. Ki jenenge lek manani hadis ora patek genah kuwi. Wong nggon aku kono ana kok. Hati anggen kula nang pasar Magelang kok Mekah jajal. Madang tak takoni aku mandang itu musafir Mbah Kyai ndasmu. Dadi lek lunga niku mawon siji tujuane ora lunga maksiat. Ping pindho lek lunga niku paling cedhak 70 kilometer. Jadi nek wong luar ngger lunga nang Semarang kono tujuane rek silaturahim nang bulan poso karo poso ora kuat kena Mekah ora dosa. Ning nek wis rampung faidatum min ayamin ukhor seulan Syawal nek le gering wis apa mari lelungan wis rampung kudu nyarutan poso. Ha ana kok aku ngrungokke nang TV kiai wedok kuwi pidato wong wedok hamil iki nek poso kena Mekah le poso. Mengko nek wis lahir bayine cukup bayar fidyah, ora nyarutan pasane. Iki tak anggap nyai ora genah iki. Dadi nek ndek utang poso ki nek selagine isih waras tetep wajib nyarutan poso ora mung bayar fidyah. Nek utang poso cukup dibayar fidyah ngono utang bae terus. Wong fidyahe wong ninggal poso ki murah iki yu. Sedina ki mung 1 kilo e. Jajal, sampean sasi ramang poso mengetoke beras 30 kilo ndak ra kuat. Iki arek ngerti. Jadi mulai memahami hukum iku kudu sing paham tenan. Jadi kula sampean dijauhi karo Allah. Menangi Ramadan poso. Nek pancen kowe iki nang Ramadan kok gering, ora kuat poso, kena ora poso. Kowe nang bulan Ramadan lelungan sing ora tujuan maksiat, kena ora poso. Ning nek wis rampung lelungan wis mari lara mengko nang wulan Syawal kedah dipun sarutangi nganggo paham napa mboten?
Paham ta mboten? Lah niki dadi kudu sing ati-ati. Wong-wong poso kuwi jebulane tak rasake niku ya lek ngreksa batale poso kuwi angel tenan kok, Kang. Wong ana wong poso pasane ora batal ning ganjarane kuntal. Dadi ana tindakan sing batalke ganjarane poso. Ning ana perkara iku tindakan sing batalke poso. Ana sing batalke poso apa? Tak omongke sing gampang. Wong poso iku nek awan ora diparengake nglebokake apa-apa metu salah swijine dalan songo. Ora kena kanthi jarak. Ngerti dalan songo yu? Saben wong lanang wong wedok kuwi nang awake iki ana bolongan songo. Tak hitungke nek ora ngendel. Kuping kiwa tengen pira? Bolongan irung? Papat. Bolongan mata? Loro. Jadine pira? 6. Bolongan cangkem? Setunggal. Sing loro nang ndi kuwi? Ya aku ya. Kuwi sing loro golek ana dhewe. Kuwi bolongan songo iki nek awan Ramadan aja dileboni apa-apa kanthi jarak. Lah wong poso-poso awan-awan kok nggodhoki wulu. Ngurek-urek kuping nganggo wulu nang awan Ramadan ki batal pasane. Paham napa mboten? Kuwi jenenge nglebokke apa-apa. Awan bulan Ramadan le poso apa le wudur le sebanyu irung mongko nganti seru nganti munggah tekan nggon janur irung batal pasane. Mula ana ulama sing ndikake kanggone wong poso nalika wudu iki dimekruhake nek nesep banyu irung. Paham mboten? Dadi ora sah nesep banyu irung kok dikuwatirke nek batalke poso. Aja mlebokke apa-apa metu cacing dan. Ha wong poso-poso kok mlebokke gethuk. Metu cangkem batal, Kang. Paham mboten? Niku batal. Nah, terus nuwun sewu, iki sing ora patek do krasa ning batal pasane niku nang wulan poso. Awan-awan krasa ngising. Njur lek ngising kuwi nang nggon kalen ndekem nang banyu. Ana ya, Kang. Wong aku gak winginane ka weruh kok nang kono kae. Nuwun kalen. Bokonge iki dikum nang banyu mulai sing. Iki mangke nek wis metu apa kotorane niku nutupe dubur niki mesti nyerot banyu. Kuwi batal pasane, Kang. Ning ora krasa. Lah niki batal posone nen. Poso kok le bebuang ndekem nang banyu niki mangke nek wis metu nutupe dubur iki mesti nyerot banyu niku dadi batal pasane. Mula sesuk nek poso nek bebuang aja ndekem nang banyu. Anguk metangkring. Ya. Paham mboten? Wah, iki jan teko tak omongke arek saru ya luwah wonge ya ora mudeng kok. Nggih napa mboten? Kira-kira sampean yo jengkel ora iki? Wes, ki ora oleh ngono kuwi ya. Terus apa meneh? Nang wulan Ramadan ora kena wong lanang nglebokke apa-apane nang nggon wong wedok. Ya. Ana nekat batal. Kejaba nyarutan bar jendan lho, Kang. Wong biyen zaman Kanjeng Nabi Sugeng iku lak ana sahabat matur Kanjeng Nabi napa kula niku nganten anyar nek petal kalih bojo mboten patosna kuat upaminipun kula poso awan-awan kumpul bojo kula pripun Kanjeng Nabi diparingi wahyune Allah terus diturunke unine wahyu uhillalakum
Lailatas syamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dikhalalke kanggone kowe kabeh wong lanang-lanang padha ngumpuli bojomu nang bengine wulan Ramadan. Dadi nek awan haram, ning nek dalu mula sok poso tuwuk-tuwuk nek bengi. Ngono ya. Nek awan haram, nek bengi mboten napa-napa. Paham nggih? Iki sing ngendika Allah nang Al-Qur'an. Wis cetha? Wis cetha? Ora takon. Nek takon tak jawab. Upama ana wong jimak bojone bengi. Ning dilalae urung nganti rampung, krungu tungara imsak. Imsak. Iki pasane batal ora? Lah ngono ta? Iki kan pertanyaane, jawabane upama jimak bojone urung rampung krungu tengara imsak agar lek dicopot ora batal. Paham ora? Ning wis krungu tengara imsak kok malah jerok-jeroke batal. Ayo. Iki ben sing nom-nom men krasa wae ya. Paham ta mboten? Batal pasane tur kudu menyarutan, lebar nyarutan kudu bayar dendan, nglakoni poso 2 sasi dur ora kena leren. Ngono. Kuwi nek awan-awan lho Kang ya. Bengi-bengi wae nek ngono kuwi ya tetep kena dendan kok. Mahal wonten tiyang normal njajeng usul dhateng Kanjeng Nabi. Nek bengi oleh sebab apa? Hunna libasul lakum, wong wedok kuwi pinangka kemule wong lanang, wa antum libasul lahun, wong lanang kuwi pinangka kemule wong wedok. Aku tak takon yu, kemul ki pantese nek dienggo awan apa bengi? Awan apa bengi? Bengi to. Nek awan kok kemulan ki wong gering. Ora. Niki ngendikanipun Allah nang Al-Qur'an kok. Wis cetha? Mumpun cetha? Niki batale poso dijaga. Lah saiki ora usul. Upama madang ning lali pripun upama ya. Awan-awan bali saka sawah. Ora kelingan nek poso. Gletake pacul mlebu omah buka lemari njukuk piring tanduk karo jangan wayu madang ngetemel wah juan teko sak katoge mandang garek sak emplokan sing wedok weruh alah bapakmu mangsa Allah ngopo wong anake wedok poso kok sampean malah madang melali mbokmu iki nek lali sing nang cangkem iki ditokke terus dikumoni sing jatuh lagi ora mang dipangan ya ditokke terus kumoni kuwi ora batal wong lali hasil pun kadung mlebu rezeki ya paham ora jadi nek lali ora batal mula tak dongak-dongake sok poso do lali ya niki aturan hukum kados ngaten menika. Tunggal guru iki. Paham mboten? Paham mboten? Nah niki mula monggo awake dhewe bareng-bareng. Iki nang bulan Ramadan kudu njaga perkara sing batalke napa? Poso. Terus ana meneh perkara sing batalke ganjarane poso. Pasane ora batal ning ganjarane kuntal. Apa? Nomor 1 glendeng. Glendeng kuwi pasane ora batal yu. Ning ganjarane ora kasil. Dadi wong poso kok glendeng kuwi mung oleh kenelak karo lesu tok. Ora ana ganjarane. Apa meneh? Padu. Poso-poso kok padu karo sing lanang. Biasanya lek padune cedak bodo ya Kang.
Wah, sing wedok ngoyak-oyak kon lek nuwunge panganan sing lanang durung duwe dhuwit. Ya kok sik sabar bapakmu. Sabar apa? Wong lanang kok leda-lede ya. Wah sing lanang deneke leda-lede lak nesu. Ora mangap meneh. Wah, wong poso-poso kok padu. Iki lanang wedoke iki ganjarane ilang kabeh. Ya. Mula Imam Ghazali ngendikake nang kitab Bidayah, nek kula sampean poso lamun melek kok ora iso ninggal glendeng, ora iso ninggal goroh, mula nek poso lek awan kon turu sedina muput. Lebar subuhan mapan turu. Ngole tangi luhur. Luhur salat luhur, lebar luhur turu meneh. Ditangi asar. Engko asar salat asar barsar turu meneh. Ditangi maghrib ben ora glendeng. Nek sampean kok kuat lek nglakoni ngono kuwi panjang potongan lutung. Menungso poso mendeko iki lutung iki. Ditu wong. Nggih napa mboten? Nah niki lah antawisipun jaga perkara sing ganjarane poso, perkara sing batalke poso, iki kedah dipun doi. Paham? Tak tambahi sithik meneh. Supaya kula sampean wong tuwa diparingi ganjaran sing agung saka ngersane Allah le poso. Niku tak critake awak kula niku mbiyen gak cilik umur 6 tahun kurang luwih. Arek poso Ramadan ngeten niki kurang 3 dina ditimbali kali bapak kula. Hon dalem mene tak omongi nggih. Sesuk 3 dina kas poso Ramadan, kowe poso ya. Kadang kula jeh cilik. Dereng kiat, Pak, mboten ajeng poso. Ora kuat nggih dereng kuat. Nek kowe kuwi sesuk Ramadan ora gelem poso, sok bodho arek ora tak tukoke klambi anyar. Wah cah cilik dancamune jan ditenan. Nek kowe gelem poso, kowe mengko saben buka saben sahur lawohe tak tambahin ndok. Sahur ndok siji, buka ndok siji. Rampung poso tak tukoke klambi anyar sak pengadeg. Wah kula niki cah cilik dimingi-mingi ngoten lak mikir. Arek poso wong pancen durung kuat. Ora poso iman-iman ndoge. Ayo to Kang. Akhire kula akal-akal cah cilik iki usul kali bapak kula. Pak, napa? Nek poso beduk angsal Pak, aku lak ngono. Ngertos poso beduk Yang? Poso beduk ini jam 12 ke beduk buka ngono to. Nah bapak kula tak tembungi nek poso beduk angsal Pak. Oleh, angsal oleh. Nek angsal poso beduk kula nggih tak poso beduk. Oh ya, niki bapak kula. Malam Ramadan pertama jam 3 gugah. Tangi sahur. Kae ndoge tak cepake. Wangi madang temel rampung madang turu. Tangi jam 8. Jam awan esuk. Ora salah subuh cah cilik kok. Ga wong tua wae nek Ramadan kau kasih ora subuhan kasih kok ya kan? Ya ora. Cah cilik ora subuhan tangi jam 8. Madang wis tangi turu raup jikuk pancing, lunga mancing. Tengah 12 Bali. Lek mancing yang men ora nglangut le nunggu tekan jam 12 wong janjiane poso beduk. Kan ngomah tekan 12 gerake pancing terus dipapak kali biyung kula. Wis kene sedek jagong tak tatake sing arek ge buka niku biyung kula. Ditata. Mandang wis rampung ora lungguh kene dinteni engko nek beduke tabuh arek buka nggih. Mandang kula jagong bapak kula nyedaki. Jejeri karo ngrangkul, wah matur nuwun ya Nang. Wis arek kuat lek poso beduk nggih aku lak bunga banget. Mandang beduk ditabuh deng, kula nyekel gelas sing ana wedange tak ombe. Wong janjiane poso beduk. Mandang kula nyekel gelas arek tak ombe wedange niku kok pundak kula ditabuk lah. Ora beduk sing saiki. Nek beduk saiki iki posomu batal muni ngono kuwi. Aku lak rumangsa dapusi.
Akhirnya ngadeg mlebu kamar tak tutup jan celeng bapak ya. La ilaha illallah. Turu. Ora iso merem wong poso ajaran resu. Masyaallah. Mandang wis arek asar metu meneh. Jejeri nggon bukuan niki. Bapak nyedaki meneh. Bedhug asar ditabuh kula nyekel gelas meneh dimek meneh. Mengko bedhug sing sepisan gas. Masya Allah. Dadi bapak kula saking pintere tak tembungi poso bedhuge oleh ning ora kandhake muni bedhug maghrib. Dadi oleh poso bedhug ning bedhug. Masya Allah. Wong tuwa pintere pol. Bareng kula pun bar supit, kula dipondokke. Nang pondok ngaji kitab. Nanggon kitab ki weruh pengendikan endi-endi wong tuwa duwe anak atau putu urung akil balik nang wulan Ramadan kok dilatih poso nganti kuat poso. Iki ganjarane le poso bocah iki mau karo Allah kabeh diparingake wong tuane. Aku mulane pantes bapak wani korban njok swidak. Wani korban klambi anyar. Jebulane lek poso aku ganjarane dipek bapak kabeh jan trondo tenan ya. Patur kula ngene dendam to yu. Hati-hati. Engko anggere aku ndek anak tak wales aku ya ngono. Tenan madang kula gadoi anak mulai umur 4 tahun 5 tahun anak kula niku tak ajari poso. Sesuk Ramadan poso, ora gelem poso antemi aku. Alhamdulillah Kang. Niku kula nek ora ngajari anak kula ora dibalen Kang. Awake kula dipek bapak kabeh. Lho niki kaagungane ganjarane wong tuwa sing duwe anak burung akil balik kok dilatih poso kuat poso. Ganjarane poso bocah diparingke wong tuane kabeh. Alhamdulillah. Mula bareng-bareng ya Pak ya Bu. Sesuk Ramadan kula sampean wong tua-tua ya do poso, anak putune sing cilik-cilik ya diajari poso. Ya ora ketung pirekane lah. Supaya kuat poso. Niki kula jebulane bapak ya pinter ya. Bapak kula pinter wong kiai kok kan ya. Dan sing kiai niku bapak kula nek kula niki mboten kiai ming anakan kiai ngono lho. Ya, kula niki ngomong nirokake niku bapak kula. Niki nggon bab poso. Lah terus kautamane wong poso. Kalau wau lak dingendikake anak kula Lutfi ya. Hadise muni piye Kang Mukae? Wong aku saka kadoan wae ki hafal kok. Al jannatu mustaqotun ila arbaati nafarin. Swarga kuwi bronto karo wong leres napa iki wau? Lah ya ngono to. Swarga ki bronto karo wong. Bronto ngerti kowe yu? Apa bronto? Bronto kuwi seneng sing ora kena dipekak. Aku njur kelingan singirane Mbah Kyai Salaman. Kayak tahun 77 ki gawe singiran judule Lara Bronto. Niku kula aja kelingan tahun 77 lho Kang. Rasane wong kang tumibro bronto atine bubrah angel ditata kabeh wong wadon dianggep ala kejaba siji bakule telo. Jumlahe wong bronto karo bakul telo. Dadi bronto wis seneng sing ora kena dipekak. Lah swarga wis seneng ora kena dipekak karo wong papat. Wau nika siji apa? Talil wong sing cok maca. Loro hafizul wong sing ngreksa cocot. Apa? Cangkeme nek ge glendeng ki jenengane cocot. Nek ge maca Quran ki jenenge lisan. Ngono lho yu. Wah, kayak jan Mbah Sol kene jan ngenyekne. Nomor loro maca Quran njur ngreksa lisan. Nomor 3
Nomor 3 sapa sing berangkat? Mut'imul jian, wong sing aweh pangan maring wong sing lesu. Mula nek poso kae sampean sadurunge buka, sadurunge wektu maghrib diaturake kon sedekah karo tanggane ora ketung ming ciriping sak cuwil utawa tape sak tengkel. Nya iki nek arek ge buka niku nek ditampa kok engko ge buka karo sing poso, sampean darep-arep swarga. Kene yu swargane ngono kuwi kok malah mantuk-mantuk. Ya anggere gelem sedekah karo wong sing poso mut'imul jian jenengane. Lah sing nomor 4 sing darep-arep swarga poso ini Ramadan, wong sing padha poso wulan Ramadan. Lah niku lak ngono ya. Nggih napa nggih? Mulane monggo kula sampean ben diarep-arep karo swarga, siji kon ngokeh-okehke maca kula nek tayeng. Mas sampean potongane ora tayeng. Ayo. Iya ora? Kira-kira ana apa sing ora iso maca Quran? Ora usah ngacung. Wong aku ngerti kok. Ya. Jadi nek kula sampean arep maca Quran kok ora kuwasa, sok poso kuwi teko dokeh-okehke le maca surat Ikhlas. Ngerti surat Ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kuwi Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sepisan diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Nek maca surat Ikhlas ping pindho diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 20 juz. Nek maca surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran 30 juz katam. Mula sing ora kuwasa maca Quran sesuk dokeh-okehke le do maca surat. Nek wong Islam kok surat Ikhlas wae kok ora apal, kuwi pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Ya ora yu. Nggih. Wah, fadilah surat Ikhlas iki agung banget. Kula manggihaken hadis-hadis ingkang werni-werni antawisipun Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sak majelis kok ping 11, mongko wong iki nek mati diharamke mlebu neraka. Niki ndikane Kanjeng Nabi. Mula kula niku nek tahlil maca kulhu ping 11 Kang, ora mung ping 3, mirip nek ping 3 kuwi. Ya. Jadi nek tahlilan kali maca kulhu ki ping 11 ben diharamke mlebu. Paham napa mboten? Kiai kok ora ngerti swarga ya. Ayo nek kecapean wektune iki mepet, ayo monggo maca surat Ikhlas ping 3 wis padha karo katam Quran. Nek wektune longgar iki mbok ping 11, menjamaah iki kabeh sok nang akhirat diharamke mlebu neraka krana maca surat Ikhlas ping niki sing ora bisa maca Quran lho kuwi dianjurke kon maca surat. Nek sing bisa maca Quran ya aja ping maca surat Ikhlas tok. Ya Qur'ane diwaca ngono lho, Tun. Ya. Paham mboten? Jadi Kanjeng Nabi iki nulungi lek maca surat Ikhlas maring wong-wong sing ora kuwasa maca Quran, njur kon maca surat Ikhlas. Ning semono Pak. Kula matur manggihaken hadis Kanjeng Nabi malih. Sapa wonge maca surat Ikhlas ping 100.000 ambalan, kuwi arek diwaca sesasi katam luweh, arep diwaca setengah tahun gek katam luweh, arep diwaca saumur gek rampung oleh. Ning pokoke genep pira? 100.000. Niki tiyang ngendikane Nabi, nek gelem maca surat Ikhlas ping 100.000 niki mati sak mangsa-mangsa diharamke mlebu neraka lan diwajibake mlebu swarga. Kuwi jenengane nek maca surat Ikhlas ping 100.000 kuwi duwe fidak kubra.
Fidak iki ana werna loro. Ana fidak sughra, ana fidak. Nek fidak sughra kuwi maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 70.000. Niku namine fidak sughra. Nek fidak kubra niki maca surat Ikhlas ping 100.000. Niki monggo. Kula ya ge ajar, Kang. Sampeyan tak jak bareng-bareng kula purun. Kula niki ge ajar. Awak kula tak kandhani dhewe, awak kowe kuwi krana keset maca Quran, kula ngaten awak kula niku. Kowe saben dina kudu maca surat Ikhlas genep ping 1000. Niki awak kula tak kandhani dhewe. Nek kowe iki pendak dina ora iso maca surat Ikhlas ping 1000, kowe nek mudhar kowe arek sak ngopong. Niki awak kula lho, Kang. Nek sampean ora wani aku ngandani meni mudhar. Ya. Tahu kan? Niki lah alon-alon lah kene bismillah. Tak telatenane. Kula ming pengarep-arep kula namung muga-muga sok nek mati sak mangsa-mangsa kuwi dislametake saka siksa. Allahumma amin. Donga dinenga ya Pak ya Bu. Kabeh paring ana bagas waras. Menangi wulan Ramadan. Bisa nindakake ibadah ingkang sampurna. Bisa diparingana ngokeh-okehke maca ayat Quran. Sing ora kuwasa maca Quran dikagehke maca surat Ikhlas. Dikanteni karo maca selawat. Insyaallah anggere nang wulan Ramadan iki le maca selawat, maca surat Ikhlas akeh, engko tekan mangsane bodho rejeki teko. Ora ngantel jajalo wis sesuk. Temenan lho, Kang. Nek bodho ya lah ora semang nyambut gawe. Teko rejeki teko. Wong sampean kuwi metenge lesu ora semang liwat. Teko medaya. Nek bodho Kang ya. Wah, anggere ngolah ngaleh ngono insyaallah sedina madhang ping 17. Niki mergo barokah wulan dadi nang wulan Ramadan ki awake dhewe monggo bareng-bareng adang-adang ridane Gusti Allah nindakake ibadah poso. Lan nek awan poso diaturake nek bengi kon padha nglakoni salat tarawih ya Bu. Sebab nek kula gawe istilah wong poso kuwi le poso pinangka segane cara wong Madang. Tarawih pinangka lawuhe. Dadi nek wong poso tok ora tarawih, kuwi padha karo wong Madang ming sego tok. Senajan kolu seret. Ora ngantel jajalo. Nggih nggih. Ning ana meneh wong le tarawih sregep ora tau poso. Kuwi jengkelke. Cara wong Madang memangane jangan wae. Ya. Jadi dijawake nek Ramadan iki nek awan poso bengi kon padha traweh. Dene traweh monggo Bu. Arek 20 rakaat monggo. Arek 8 rakaat ya monggo. Kabeh ana dasari. Ora semang poyok-poyokan. Padha-padha traweh. Ming 8 karo 20 kok poyok-poyokan. Sing 8 moyoki sing 20. Traweh kok 20 rakaat bid'ah dolalah neraka ngono. Ha sing traweh 20 dipoyoki ngene ya lara atine. Ha gek sing 20 wae neraka apa meneh sing 8. Nggih to mboten. Iki wae poyok-poyokan sing 8 karo sing 20. Iki engko sing mlebu swarga malah sing ora tau traweh. Paham mboten? Dadi ora usah poyok-poyokan. Arek 8 monggo, arek 20 monggo, kabeh ana dasare. Tak aturke dasare. Nek sing ora percaya dibuka nang kitab Shahihul Bukhari. Kanjeng Nabi niku nek ngimami salat tarawih 20 rakaat. 20 rakaat. Salam ping 10. Dadi 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kanjeng Nabi sedo diterusake sahabat Abu Bakar. Abu Bakar itu terawih ya 20 rakaat. Abu Bakar sedo
diterangke Sayyidina Umar terawih ya 20 rakaat. Sayyidina Umar sedo terus ke sahabat Utsman bin Affan, sahabat Utsman terawih ya 20 rakaat. Dadi kula sampean terawih 20 rakaat iki ora kleru. Nek sing 8 niku kula manggihaken hadise nang nggone kitab Muwatta. Tolong kok goleki nek kowe ndek kitabe, Kang. Nang nggone kitab Muwatta disebutake zaman semanten ana sahabat sing matur karo Dewi Aisyah, garwane Kanjeng Nabi. Dewi Aisyah napa Kanjeng Nabi rakaat ngono. Lek ditakoke takon Kanjeng Nabi tahu apa ora traweh 8? Dewi Aisyah jawab, tahu. Nate tahu. Kanjeng Nabi traweh 8 rakaat nate. Ning kowe aja takon nggon bab suwene lan baguse. Suwene sepinten Dewi Aisyah Kanjeng Nabi ki traweh 8 rakaat le lekas lebar isya persis le rampung jam 4 isuk. Baguse sebab saben-saben rakaat lebar Fatihah lek maca Qur'ane 2 juz. Dadi nek sampean arep treh 8 monggo. Bar Fatihah 2 juz. Modar cocot. Ya, wong traweh 8 rakaat lebar Fatihah enak atau enak. Ngono kok moyo isih 20 ndasmu. Lho kok niki duwe dasare kabeh. Ayo Kanjeng, ayo saya arep milih ndi? Milih sing 8 apa 20? Nek sing 8 ya kuwi mau tekan jam 4, Kang. Kok kula sampean traweh pel barisan tekan jam 4 modar. Nggih nggih. Lah mula monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya. Nang bulan Ramadan bareng-bareng awan padha nindakake poso, bengi padha salat tarawih. Nek wis lebar salat tarawih padha kuwasa maca Quran. Nek sing ora ya ngokeh-okehno maca surat Ikhlas kanggo gayuh berkahi Allah, barokah bulan Ramadan supaya kula sampeyan kabeh karo Gusti Allah didadekke kekasih. Allahumma amin. Pisan malih kula nyuwun pendonga dhateng panjenengan sedaya, sampeyan yo tak dongake kabeh do paring poso kuat nindakake poso kanthi ati sing ikhlas. Rampung lek poso ditutup nganggo bodho, muga-muga bodho dicukupi kebutuhane karo Allah. Diparingi turah rezekine. Anggere lek poso tenanan, lek traweh tenanan, sok bodho cukupi karo Gusti Allah. Sampai ngandel pura, ngandel pura. Lah wis buktane bola-bali to. Anggere bodho kuwi masyaallah. Mbok nek bendinane ki ra ndek apa-apa nek bodho kuwi lho. Toples 47 keblak panganan kabeh. Leres nang mboten? Masih arek mangan bingung. Wong tuwa kuwi bodho ketekanan putune wah senenge pol. Putune do teko Mbah ngaturaken telupat ya padha-padha ya mbahne ya tokeh lupute. Kowe sing gedhe ngapurane ya nang nggih. Kono kuwi mbahne ra gegawean apa-apa toplese do pangan. Saking senenge malah kon mangan toples. Masya Allah, nek bodoh kuwi saking bungahe. Leres lha mboten? Lah mila donga dinonga kabeh do paring ana panjang umur, bisa ibadah ingkang sampurna, menangi dina bodoh, sok ulan Sawal do lekas ngaji meneh. Allah saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten. Kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka
wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min al-bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.